وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Amma ba'd. Bapak Ibu jamaah muslimin musliman azakumullah. Alhamdulillah, puji syukur dumateng Allah taala dalu niki saged nglempak wonten ing masjid saperlu kula panjenengan inggih punika pados ilmu. Amargi ilmu niku ngendikanipun Imam Malik kados dene cahaya ingkang saged menyinari hati. Lajeng kanthi ilmu punika hatinipun bersinar atosipun berfungsi ingkang sae. Wonten ing mriku saged dadosaken sebab kula panjenengan semakin terang benderang ingkang leres, ugi kula panjenengan langkung saged langkung terang benderang ngertos ingkang boten sae, ingkang maksiat, ingkang dosa, ingkang batil. Niki kanthi inggih punika manah ingkang dipun hiasi atosipun dipun lebeti kanthi ilmu dados manahipun bercahaya. Nah, ilmu ingkang dipun anggap cahaya dening Imam Malik kala wau niku saged padam dengan sebab maksiat. Kados dene Imam Malik nalikane semanten ngendikan dumateng Imam Syafi'i, bahwa Imam Syafi'i punika gadah pemahaman ingkang kokoh babagan agamanipun, dan beliau mengendikan Imam Malik, bilih engkau ini telah diberi inggih punika diletakkan cahaya dalam hatimu, maka jangan sampai cahaya itu dipadamkan dengan maksiat. Dene maksiat niki kan salah satu dampaknya memang bisa menjadikan sebab ilmu yang kita punya ini sirna. Ilmu sing kula panjenengan gadhahi niki ilang. Ugi saged ilmu niku boten membawa dampak kebaikan, walaupun mungkin ilmune tesih tapi tidak membawa dampak kebaikan amargi akibat banyak berbuat maksiat. Terus lan panjenengan likane sampun belajar agama niki diusahake supados ilmu nika membawa dampak kebaikan semakin baik dan semakin baik dados hambanipun Allah ingkang gadah kewajiban ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene kula panjenengan kan sampun sinau janjane awake dhewe diuripke, digawe, diciptakake dening Allah niku janjane mboten enten sanes kejawi setunggal tujuane supados ibadah. Nah, kanthi dipun bimbing kanthi ilmu punika ibadahipun supados leres, ugi ibadah ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah muslimin musliman azakumullah, manah niki sae amargi dibimbing kali ilmu. Lajeng manah punika ugi berfungsi kanthi sae. Kados dene mata niki niku saged berfungsi ketika ada cahaya. Cobi kula panjenengan boten beleken mripate sehat nun sewu nggih. Mripat niku basane radi alus napa Pak Simet? Alingan
Paningal. Nggih mata ngoten mawon nggih. Kangelan mata niku umpamine sehat. Terus mata niki ketika sehat niku boten beleken dan sebagainya, artinya normal. Tetapi mata niki nalikane kula panjenengan berada di suatu tempat yang gelap gulita, tidak ada satupun titik cahaya. Terus mripat niki enten gunane mboten? Berfungsi mboten Mas Teh? Berfungsi mboten? Berfungsi. Pripun? Berfungsi mboten? Dadi umpamane jenengan ten peteng dedet ten ruangan setitik cahaya mawon mboten enten. Belas mboten enten. Niku kira-kira mripat niku berfungsi mboten? Saged bedake abang duit. Terus kon nyekel duit umpamane. Duwite iki ukurane padha umpamane. Abang ijo kuning ora ngerti. Lah manah niku nggih semanten ugi nalikane manah niku mboten enten ilmu. Dados nggih ora iso mbedakake kuwi bener kuwi salah. Maka kula panjenengan niki terus berusaha belajar niku supados manahipun punika tansah dihiasi atau dibimbing dengan ilmu. Ingkang salajengipun kula panjenengan terbimbing dengan ilmu, akhirnya membawa suatu niat. Setiap gerak langkah kula panjenengan niku ada niat karena dibimbing oleh ilmu. Dengan niat itulah bisa menjadikan sebab amalan yang sebagian di antara orang mendapat pahala dan sebagian orang yang tidak mendapatkan pahala. Ini ku tergantung saking niate. Rada bingung niki. Mesti ngeten, kula nate matur kalih jenengan. Apakah setiap orang yang minum dengan tangan kanan mereka dapat pahala? Pripun, Bu? Dahar ngunjuk ngagem asta tengen niku sae napa mboten? Sae. Yen dahar ngagem asta kiri sae napa mboten? Mboten. Ning kala wau panjenengan saged ngendikan sae nalikane tiyang ngunjuk ngagem asta tengen, dahar ngagem asta tengen niku kesaenan napa kesaenan ingkang mekaten niku mesti entuk ganjaran? Angsal. Kula tak bismillah. Pripun? Sing pripun, Mbah? Oh nggih, sing halal mboten asal ganjaran. Sing haram jelas dosa. Sing halal niki pertanyaane ngeten. Dahar ngagem asta tengen niku sae mboten? Sae. Napa kesaenan niku mesti entuk ganjaran? Pripun? Dereng kantenan sebabnya napa Mas Wahyu? Napa? Katakan tidak berdoa, tidak berbismillah, tapi makan dengan tangan kanan tanpa bismillah. Tanpa bismillah. Bisa nggak dia dapat pahala? Bisa nggak? Bisa nggak? Tanpa bismillah makan dengan tangan kanan dapat pahala, bisa nggak? Niki kula matur ten ngajeng bahwasanya ilmu dengan banyaknya ilmu itu akan membimbing hati. Kan nggih? Membawa hati. Membimbing hati untuk melakukan sesuatu. Untuk melakukan sesuatu. Yang sesuatu tersebut berdasarkan ilmu, maka dia akan mendapatkan pahala saking Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan ilmu tersebut akhirnya membimbing hati, timbulnya suatu
niat. Paham? Paham. Nah, sakniki ngeten. Mungkin boten tiang niku ora salat, ora ngaji, ora ngerti blas ilmune masakan adab makan dan minum. Tidak tahu adabnya tentang masalah makan dan minum menurut Al-Qur'an dan Sunnah. Tiang niku tidak punya ilmu masalah adab dan sunnah. Ketika tiang niku mboten ngerti adabipun makan minum dengan sunnah, mungkin mboten orang itu makan tetap dengan tangan kanan. Mungkin betul? Mungkin. Apakah mereka itu ketika dengan makan dengan tangan kanan itu bisa tidak mendapat pahala? Bisa. Sebabnya apa, Pak Sim? Pertama, dia tidak mengetahui tata cara atau adab menurut Islam. Oke. Terus yang kedua, dia makan dengan tangan kanan karena adat istiadat bisa, karena tutur dari lingkungan atau orang tuanya di sekitarnya bisa. Jadi dia tetap makan dengan tangan kanan, tapi mungkin dia tidak dapat pahala karena tidak membaca basmalah terlebih dahulu dan lain sebagainya. Hampir. Cuman enten sing terakhir penjelasan bismillah. Jadi mboten niku sing dimaksud. Niat. Niat. Jadi tadi kan orang itu tidak belajar. Akhirnya kan dia tidak tahu makan dengan tangan kanan itu adalah sunnahnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika dia makan dengan tangan kanan yang mereka tidak belajar adab, dimungkinkan hanya sekedar adat istiadat, tidak dalam rangka niatnya meniru atau melaksanakan sunnah Nabi. Paham gak? Maka ketika orang sama-sama makan atau minum dengan tangan kanan, yang satu itu bisa mendapatkan pahala, yang satu tidak, walaupun sama-sama dengan tangan kanan. Paham niki? Maka niat niku bola-balik kula atur ketemu mriki, fungsinya bisa membedakan perkara itu bernilai ibadah atau perkara itu bernilai mubah, tidak ada pahala. Paham nggih? Paham dereng niki? Terus tiang niku enten mlebu metu ngomah. Niku ya enten tiang niku sekedar masuk dengan kaki kiri atau kaki kanan, tidak ada niat. Kebetulan dengan kaki kanan, maka dengan kebetulan itu maka dia tidak dapat pahala. Enten tiang mlebet metu kamar mandi. Kadang yo nganggo sikil kiwa, kadang nganggo sikil dengan ora digagas. Ning kebetulan dengan kaki kiri yang sebagaimana sunnah Nabi tetapi tidak mengikuti, niatnya tidak mengikuti Nabi, maka dia tidak dapat pahala. Pun mudeng dereng niki. Maka itulah niat. Niku bisa membedakan itu bernilai ibadah atau bukan. Maka kembali kalau ketika seorang itu mempunyai ilmu, seseorang itu punya ilmu, semakin banyak ilmunya, maka kehidupan sehari-hari yang dilalui itu banyak sekali dia akan amalannya itu akan bernilai ibadah atau berpahala. Kira-kira mudeng napa mumet niki? Pripun mudeng mboten? Mudeng nggih? Nggih. Niat. Intinipun berilmu itu akan membimbing hati, kemudian meniatkan sesuatu sesuai dengan ilmu, itulah yang akan membawa pahala. Terus niki cahaya kalau maka seorang itu punya mata yang sehat, tanpa ada cahaya pun mata tidak akan berfungsi. Maka kita terus belajar agama niki supados manah kulan panjenengan niku memang benar bercahaya, mana yang bisa menghindarkan dari keburukan, kemaksiatan yang akhirnya besok
dengan bimbingan ilmu, dengan cahaya saking Allah itu kita akan bertemu dengan Allah dalam keadaan membawa kolbu salim. Diulang-ulang. Niki kersane kula panjenengan memang punya cita-cita besok di akhirat kita bertemu dengan Allah dengan membawa hati yang selamat. Itu adalah yang bermanfaat. Amargi Nabi Allah Ta'ala ngendikan yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbi salim. Hari di mana yauma la yanfa'u tidak manfaat lagi yang namanya malun wala banun, harta dan anak-anak. Sing niki kalih niki banyak orang itu berbangga. Nggih, secara umum tiang niku bangga dengan kedua perkara niki. Yen tiang niku tambah bondone niku jarang nggih enten sing mboten ning akeh-akeh tambah kemaki. Nggih tambah kemaki niku ya berbangga diri. Napa yen duwe motor iki didelikke rata-rata, dipamerke napa didelikke? Pripun? Bar tuku gelang ngoten kira-kira disimen nang gerobok napa digawa yen nyumbang? Pripun? Disimpen napa di pamerke iki? Rata-rata ngoten nggih. Nah, nggih. Artine niku sesuatu yang membanggakan, senenge menungso, bahagia, bangga dengan apa yang dimiliki. Terus anak nggih ngoten, anak niku ya kebanggaan tersendiri bagi orang tua. So meneh tiyang niku umpama duwe anak, terus anake dadi pejabat. Kira-kira yen duwe anak terus diunggahke pangkate karo bose napa pimpinane, kira-kira karo tangga teparus dulus-dulur do diceritake mboten niku? Ceritake mboten? Ceritake. Niku artinya manusia itu senang dengan anak yang mereka bisa dibanggakan. Saya meneh duwe anak terus pangkate dhuwur. Nah, wis tenang wae engko diurusi anakku. Pamane wis rapopo. Rampung kabeh nang kono bocahe anakku kabeh. Bangga kan ngoten niku? Artinya pamane golek SIM. Terus gadah putra teng mriko sing ngurusi SIM umpamane SIM napa surat napa nggih. Pun napa-napa. Teng mriko kok dadi kepalane. Bermanfaat, bisa memudahkan semuanya mungkin. Tapi hari niku mengke seneng jenenge emas, perak, mobil, bojo niku bisa dibanggakan mboten, Pak? Saged kan nggih? Di bojo papat ayu kabeh, tiyang kakung kira-kira kemaki mboten niku? Ra nggih kemaki kan nggih? Nggih. Lanang tenan. Berarti Pak Bayan urung lanang iki. Kakek siji. Lah mamane kan iki berbangga dengan apa yang dia miliki, tapi hari itu tidak manfaat lagi ternyata. Ilaman ataullah biqalbi salim, kecuali hari itu yang mana dia akan mendapatkan, dia akan bahagia dengan dia punya hati yang salim, hati yang bersih, hati yang selamat. Dan hati yang selamat ini tidak akan bisa kita punyai kecuali dengan bimbingan ilmu. Paham nggih? Nggih, iki sekedhik nggih punika pembukaan. Nggih boten sekedhik rada lumayan akeh. Supados kalian panjenengan termotivasi istiqomah belajar agami. Bapak Ibu jamaah muslimin muslimat azakumullah. Salajengipun inggih punika kula panjenengan belajar masalah salat. Belajar salat niki supados kula panjenengan saged mbantu khusyukipun salat. Amargi napa? Kanthi belajar niki terbimbing
setiap ucapan gerakan itu terbimbing oleh ilmu hingga kulan panjenengan lebih banyak bisa konsentrasi. Ketika bersedekap bagaimana sedekapnya Nabi, bertakbirnya bagaimana takbirnya Nabi. Terus doyok gerakan-gerakan kaifiat sholat, tata cara sholat itu nalikane kulan panjenengan belajar secara detail niku saged membimbing. Manah niku mboten tepu-tepu, mboten asal sekedar kulan panjenengan niku ketika takbir wis putih Allahu Akbar mboten ngoten. Mboten putih wis melambaikan tangan ya mboten. Pun kelingan sing jenenge takbir niku mengangkat tangan. Terus kalau wingi setentang napa? Napa? Meletakkan tangan ini kula murojaah dari awal mulai. Mengangkat tangan. Ini kan mengangkat tangan wingi sampun kan nggih. Nah, kula niku ngecek. Checking. Wingi diulang mudeng apa ora? Digatekke apa ora? Kan ngoten. Mudeng apa ora digatekke apa ora? Ngoten. Terus dipraktekke apa ora? Niki. Ning kula mboten saged memaksakan. Kula ngaturke memaksakan mboten saged. Antara kulan panjenengan sedaya niki kan tetap secara umum akhirnya beda-beda. Perhatiannya juga beda-beda. Tapi yang diharapkan sama, kita itu semua kesini adalah harapan mendapatkan ilmu, bisa melaksanakan atau mengamalkan ilmu yang bermanfaat. Kalau wingi kan takbir sampun kan nggih, mengucapkan Allahu Akbar. Lajeng mengangkat tangan. Terkadang beliau Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengangkat kedua tangannya bersamaan dengan takbir. Allahu Akbar. Bareng kan nggih? Terus terkadang sesudah takbir Allahu Akbar. Sesudah takbir. Takbir mengucapkan kan nggih? Takbir itu maksudnya mengucapkan. Kan ini mengangkat tangan ketika takbir. Takbir niku ucapan Allahu Akbar. Nah, memang para ulama ngendikan kesimpulan mengangkatnya tangan itu tidak wajib. Tidak wajib. Tapi Bapak jangan Allahu Akbar langsung sedekap ngoten salate nggih sah. Aku. Niki kesimpulan para ulama bahwasanya mengangkat tangan itu memang tidak menjadikan sebab sah atau tidaknya sholat. Yang menjadikan sah tidaknya sholat adalah takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu kalimat yang diucapkan ketika mulainya sholat. Allahu Akbar langsung sedekap. Tapi wonten iki bab mengangkat tangan, maka kadang Nabi sallallahu alaihi wasallam mengangkat tangan bersamaan dengan takbir. Kadang takbir dulu baru mengangkat tangan. Terus yang terakhir mengangkat tangan dulu sedekap baru Allahu Akbar. Enten tiga kan nggih? Terus kelingan mboten niku? Sak mboten niku lan panjenengan sakniki mun sinau niku ngerti. Yen dek wingi sadurunge sinau napa jenengan nggih mun ngerti antara bareng sadurunge apa sakwise? Gagas ngoten napa mboten? Jujur gagas mboten? Mboten. Nah, umumnya butuhe Allahu Akbar. Kan ngoten nggih? Kulan panjenengan sinau kalih mboten sinau ki ngerti. Oh, takbiratul ihram kuwi takbir memulainya salat niku rukun salat napa rukun iman, Mbah? Nih, Mbah. Salat napa iman? Oh, nggih. Tenanan niku. Oh, nggih. Pinter. Lajeng wonten mriki kana yarfa'uhu ma mamdudatal asabi'i la yufariju bainaha wala yadumuha.
Beliau mengangkat kedua tangannya dengan membuka jari-jarinya lurus ke atas, membuka nih mboten digarke nggih. Tidak merenggangkannya juga tidak menggenggam, biasa. Terus wonten ing mriki dengan inggih punika mengangkat kedua tangannya lurus ke atas. Lurus ke atas. Terus niki memang kadang-kadang tiang niku nggih butuhe. Ngeten niku berarti lurus niki. Niku jenenge danga. Lurus niki ngeten iki. Ngenten tiang niku durung lurus wis sedekep Allah Akbar. Ngenten. Allah Akbar. Niki kurang pas. Salate sah mboten? Nggih, sah niku wau sing ngeten nggih sah. Karena sebab dia mengucapkan takbiratul ihram. Cuman tata cara salate niku boten sempurna atau kurang sempurna. Karena sallallahu alaihi wasallam tentang bersedekap yadau yadahul yumna alal yusra. Nabi meletakkan tangan kanannya di atas tangan kirinya. Kan ngoten nggih wingi nggih. Nah, niki perkawis sunnah. Melaksanakan ini adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sunnah itu dalam arti melaksanakan amalan ini pun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan niki termasuk perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam wonten ing tigang perkawis. Inggih punika inna ma'syaral anbiya'i umirna bi ta'jilil fitirna wa ta'khirina sahurina wa anna da'u aymanana ala samailina fis salat. Kami para nabi diperintah untuk menyegerakan berbuka. Yen wis wayahe buka ora usah dadak ditunda-tunda. Terus para nabi juga diperintahkan untuk mengakhirkan salat. Kemudian para nabi juga diperintahkan untuk meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri ketika sholat. Ini jarang, kalau ngertos sholatnya ngeten ini jarang. Ini rata-rata pun bener gitu. Kanan, tangan kiri, tangan kanan di atas tangan kiri. Lajeng bersedekap, walau wingi pripun? Nanten 3 pripun? Kana yadaul yumna ala dhahri kafihil yusra. Beliau meletakkan telapak tangan kanannya di atas punggung telapak pergelangan. Di atas punggung telapak. Terus pergelangan, terus di bawah kiri lengan. Lengan sebelah kiri. Sajeng ngeten, terus ngeten, terus ngeten. Nah, inggih punika beliau terkadang menggenggam jari-jari kanannya pada lengan bawah kirinya. Karena ahyanan yakbidu bil yumna alal yusra. Beliau terkadang menggenggamkan jari-jari tangan kanannya pada lengan bawah kirinya. Terus ngeten di lengan bawah kan niki nggih. Nah niki dicekel ngeten. Nah niki. Terus kana yad'uhuma ala sadri niki sing terakhir. Beliau meletakkan kedua tangannya bersedekap di dada, mboten di atas dada nggih. Soalnya kan enten yang memahami di atas dada niku mriki. Niki kan dodo, dur dodo mriki. Enten tiyang salat ngeten iki. Nah niki kurang pas. Dada nggih dada. Niki para ulama enten tiga pendapat. Memang secara umum niku engkang kathah niku memang di dada. Tapi ada sebagian para ulama niku yang di antara pusar dan dada. Antara pusar dan dada. Yang di bawah pusar pun juga ada. Terus niki sama-sama para ulama yang istilahipun yang sudah mustahid. Nggih para imam niku beda pendapat. Kados Imam Ahmad kata imam mboten salah niku ten pusar di bawah. Nggih ten ngisor. Enten sing di antara pusar dan dada enten ingkang dada. Niki memang beberapa hadis memang
masalah sahih boten hadis wonten kala wau wonten ing mriku pembahasanipun ngaten. Tapi kula panjenengan nggih monggo intinipun meletakkan tangannya sampun ketos, pergelangan, terus lengan memegang, terus intinipun wonten ing di antara niku nggih dada. Niku lebih banyak yang dikuatkan oleh para ulama inggih punika di dada. Tapi mawi enten ingkang salat kok tidak di dada ampun gampang nyalahke. Wah kuwi ra sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki para ulama memang membahas rati rinci. Terus saged kula panjenengan bisa memahami antara orang yang sama dada sama tidak di dada. Kula yen riyin pas belajar masalah salat pertama niki jujur zaman riyin kula ngarani sing salate sak ten gen ngisor udel mamane ngoten napa ten udel wah wis salate ora sunah. Nah ngoten kula pernah punya perasaan seperti itu karena pada waktu niku kula sinau netese masalah niki yang masalah di dada. Walaupun niki wonten ing mriki dalu niki kula panjenengan belajar salat napa ingkang dipun susun oleh beliau Syekh Nasruddin Albani yang beliau mengatakan bahwasanya meletakkan kedua tangannya itu adalah di dada. Nah, yang dilarang napa? Kana yanha anal ihtisari fi salat. Beliau melarang ihtisar. Ihtisar niku berkaca pinggang mboten angsal. Salat tuh berkaca pinggang. Berkaca pinggang ngeten niki. Nggih, ini mboten angsal. Melarang kalau niki, melarang. Melarang ingkang mekaten. Salajengipun sasampunipun kula panjenengan meletakkan tangan di atas tangan kanan di atas tangan kiri di dada, lajeng kula panjenengan wonten ing mriki pandangan mata. Pandangan mata niku pada hukum asal kula panjenengan nalikane salat pandangan mata niku ke tempat sujud. Tempat sujud. Kana sallallahu alaihi wasallam idza salata ta'a ra'sahu wa rama bi basarihi nahwal ardi. Saat Nabi sallallahu alaihi wasallam salat biasa menundukkan kepalanya dan mengarah pandangannya ke bumi meskipun ke tempat sujud. Nah, tatkala beliau memasuki Ka'bah mlebu jero Ka'bah, beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam salat ten jero Ka'bah. Saya salat ten jero Ka'bah. Ka'bah niku enten pintune kan nggih. Jenengan nate pirsa Ka'bah kan nggih, gambar Ka'bah. Nggih niku enten pintu Ka'bah. Nah niku saged mlebet. Ning mboten sedaya tiyang dipun izinaken saged mlebet. Cuman orang-orang tertentu. Tapi orang-orang tertentu niku mboten kudu istilahé wong niku kebijakan dari pemerintah setempat. Jadi wong miskin mungkin saja masuk diperbolehkan kalau memang pemerintah setempat memperbolehkan. Mboten istilah mandang pangkat derajat sing entuk mlebu kudu presiden tok, mboten mesti. Niku tergantung dari pemerintah setempat. Nah, salat ten jero Ka'bah niku Nabi SAW ya beliau tetap ke arah tempat sujud sampai beliau keluar Ka'bah. Terus ketika salat di dalam Ka'bah, mengenai Ka'bah sak meten niki ten jero ngeten niki salat. Nah, beliau Nabi SAW tetap menghadap ke tempat sujud. Nah, dene kula panjenengan niku dilarang salat niku menga-mengo. Kana yanha an raf'il basari ila sama. Beliau melarang seorang solat mengadah ke langit. Terus solat Allahu Akbar. Pamane ngaten iki. Wah, lampune apik men ya Mas Wahyu ki pinter men sing gawe lampu. Salate nggo nyun sewu, salate nggih tetep maos Al-Fatihah. Ning atine nonton cecah. Upamane napa wah apik men yen ten mriki men jenengan ten Masjidil Nabawi menika
cagak-cagak ngoten niku kan masyaallah ngoten. Dadi salat malah ngerti bangunan apik men umpamane. Umpamane niki mboten angsal nggih. Mboten angsal. Amargi wonten ing mriki wonten wonten ancamanipun. Layan tahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila samai fis salati aw layar aw la tarji'u ilaihim wa fi riwayatin aw la tuhattafanna absarahum. Hendaklah orang-orang niku berhenti mengadahkan ke langit ketika sedang salat. Ojo do nonton ojo salat ki do nonton nang langit. Utawa yen tetep ngono kuwi maksudnya wonten mriki ancaman motone ora bakalan dibalekke. Utawa mata mereka akan dicopot. Niki ancaman saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artosipun nalikane tiyang niku salat kok mripate moro-moro ini niku salatnya tercela, tidak baik. Nggih memang segala sesuatu yang bisa mengantarkan tergodanya salat itu dihindari. Segala sesuatu yang menjadikan sebab kulan panjenengan tidak khusyuk salat itu dihindari, macam-macam kan? Macam-macam. Suara, HP, terus nggih suara niku macam-macam. Wong tiyang niku napa niku maca Al-Qur'an banter mawon niku saged mengganggu orang salat. Mangke wonten bab membaca masalah Al-Fatihah. Niku dipun bahas tentang masalah kita itu walaupun membaca Al-Qur'an baik tapi ketika di situ ada orang salat kita membacanya dengan keras niku tetap bisa mengganggu orang salat. Pamanipun panjenengan dadi imam diterokke cah cilik ten mburi ngoten mawon. Pripun kira-kira? Saged bingung kan nggih? Bingung. Saged bingung. Macem-macem lah intine. Lah wonten ing mriki tentang masalah salat intinipun kula panjenengan dipun perintah supados melihat ke pundi ke tempat sujud dan mawi kula panjenengan noleh niku wonten ing mriki Nabi SAW ngendikan fa idza sholaitum fala taltafitu, jika kalian salat janganlah kalian menoleh. Sebabnya wa fa innallaha yang sibu wajahahu liwajahi abdi fis salat malam yaltafit, karena Allah senantiasa menghadapkan wajahnya ke wajah hambanya yang sedang salat selama dia tidak menoleh. Terus tiang-tiang niku salat dipun boten noleh khusyuk sae maka Allah akan menghadapnya. Artinya ya itu diperhatikan Allah Subhanahu wa taala. Yen boten berarti ya tidak diperhatikan. Nah, tiang ingkang nolah-nolah niki sakjanjane termasuk godaan setan. Telasun yahtalisuhu syaiton min salatil abdi. Menoleh adalah sambaran setan terhadap orang yang sedang salat supaya dia tidak khusyuk. Terus nalikane tiyang menika salat kok boten noleh secara ngeten-ngeten boten, tapi mripat niki walaupun napa gulune nggih gulune mboten menga-mengo ning mripat niki saged mlirik blorok kan saged kan nggih. Allahu akbar pamane segone wis teko kae pamane napa pun macam-macam lah intine kok sego pamane nggih macam-macam enten perkawis napa sok kadang tiang niku kan akhirnya terganggu akhirnya melihat yang sesuatu yang tadinya tidak perlu dilihat. Maka memang niki pelajaranipun kula panjenengan yen nenek wong salat ya aja gawe mancing wong sing lagi salat iki terganggu salatnya.
Rasulullah SAW melarang 3 hal dalam sholat, yaitu sujud dengan cepat seperti ayam mematuk, duduk ekoa yaitu seperti anjing, dan menoleh seperti menolehnya musang. Terus mungkin duduk ekoa seperti anjing niku eka niku seperti anjing lungguhe anjing pripun? Enten sing saged bayang nggih. Ndak boten sing deprok ngoten niku. Jenengan saged praktek sinten iki sing saged praktek? Kados pripun? Linggih anjing niku sikile nah ngoten niku. Nah niku termasuk yang dilarang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa pun adzan? Kurang pinten? Setunggal menit. Oh. Nggih mungkin nikiriin mangke perkawis ingkang mengganggu tentang salat tasih wonten malih hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentunipun wonten ing mriki kalau wau bilih kulan panjenengan sinau salat niki ternyata juga membuktikan yang tadinya kita sholat kadang-kadang hanya sekedar ikut-ikutan ketika takbiratul ihram karena tidak dibimbing oleh ilmu. Nah, saat ini kulan panjenengan pun ngerti takbiratul ihram pun pripun, sedekahipun pripun, niki saged membantu kulan panjenengan ketika bertakbiratul ihram ya enten niat takbiratul ihram. Nah, nikilah termasuk membantu kulan panjenengan khusyuk memikirkan masalah salat. Yen mboten ngoten ya sekedar ngoten mboten gagas, maka juga itu mengantarkan untuk berpikir di luar salat. Walaupun gerakan kita melakukan gerakan salat, tapi hati kita tidak fokus karena tidak terbimbing oleh ilmu. Kan buktine kalau matur bertanya dumateng panjenengan, napa selama niki kulan panjenengan niku sedekep ya gagas antarane punggung terus lengan dan memegang lengan. Wis butuhe kadang-kadang butuhe sedekep. Kan ngoten nggih? Nggih. Nah niki bukti kalau kita belajar itu membimbing supaya kita ibadah semakin baik dan semakin sempurna wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Mangke ampun putus asa, semangat terus belajar masalah salat. Ngoten nggih? Cekap semanten akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.